warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, rahayu, rahayu, rahayu sakum dumadi. Sugeng pepanggihan para pamirsa kaliyan kula Azizatu Firkati, mahasiswi jurusan Basa lan Sastra Jawi, Fakultas Basa lan Seni, Universitas Negeri Surabaya. Sakmenika kula wonten ing Kutha Blitar lho para pamirsa. Kutha Blitar kondang kalian objek wisata ingkang narik kawigaten. Yen para pamirsa tindak menyang Kutha Blitar, mesti boten asing kalian objek wisata kadasta Makam Bung Karno, Istana Gebang, Taman Kebon Raja lan alun-alun Kutha Blitar. Boten namung objek wisata ingkang nggadhahi sejarah lan taman wisata mawon lho para pamirsa. Kula badhe ngejak para pamirsa tilik menyang objek wisata Kampung Wisata Batik Tombang Turi Kutha Blitar. Supados boten penasaran, monggo tonton terus nggih video menika. Batik inggih menika salah sawijining warisan agung leluhur asli saking kabudayaan Indonesia. Batik ugi saged dipunwastani pakaian utawi rasukan ingkang sampun dipun aku UNESCO minangka warisan kemanusiaan ingkang kagolong budaya lisan lan non bendawi kagunganipun Indonesia. Ing saben-saben daerah wonten ing negara Indonesia menika nggadhahi ciri khas batik piyambak-piyambak kados batik kembang turi kagunganipun Kutha Blitar ingkang wonten ing Kelurahan Turi, Kecamatan Sukorejo, Kutha Blitar. Kinten-kinten kados pundi nggih para pamirsa mila pikanipun Kampung Wisata Batik Kembang Turi menika? Para pamirsa, sakmenika kula sampun kaliyan sementar. Pak Antok minangka kula penasaran Pak, kalian Kampung Batik Kembang Turi menika mila bikanipun utawi awal mulanipun menika kados pundi? Jadi gini, di tahun 2017 itu pemerintah Kota Blitar kan ada lomba, namanya Lomba Maya Juwita. Artinya masyarakat berdaya menuju kota pariwisata. Nah, di dalam lomba itu semua kelurahan itu harus mengangkat satu potensi yang ada. Kebetulan Turi ini kan nggak ada sumber daya alam yang bisa diandalkan. Akhirnya kita melihat potensi atau pelatihan yang paling banyak dilakukan di Kelurahan Turi itu apa? Ternyata yang paling sering dilakukan adalah pelatihan batik. Akhirnya di tahun 2018, tepatnya di 2 Oktober 2018 di launching lah dan disepakati batik diangkat sebagai produk unggulan Kelurahan Turi. Akhirnya sampai sekarang ini. Lajeng kenging menapa kok batik ingkang dipun asilaken kalian napa naminipun iki Batik napa? Kembang Turi. Nggih. Kelompok Batik Kembang Turi. Nggih. Itu sebenarnya berawal dari nama kelurahan. Nama kelurahan kita ini kan Kelurahan Turi. Terus di zaman dulu penerapannya di sini tuh banyak ditumbuhi pohon turi dan bunganya itu luar biasa. Nah, terus yang keberadaan batik ini kan posisi dia berada di Jalan Turi. Akhirnya kita pakai nama Batik Kembang Turi karena memang posisi berada di Kelurahan Turi dan di Jalan Turi. Nah, Gitu. Indonesia menika kan kathah sanget nggih Pak anggenipun batik menika ndamel teknik-teknik ingkang kathah. Nah, batik Kembang Turi menika ngginakaken teknik menapa kemawon? Kalau teknik batik kita ngikuti pasar lah. Kalau awal kita belajarnya dulu pakai batik cap. Sesuai dan perkembangan ada permintaan batik ciprat, ada batik tulis, ada batik lukis, macam-macam. Jadi tergantung konsumen kita mau pesan pakai apa, kita mengikuti. Kagem regi menika start pinten ngantos pinten? Kalau harga kita menyesuaikan. Kalau misalnya batik cap itu mulai dari harga 160, ada 185, ada 195, ada 200 tergantung kerumitan motifnya. Kalau yang batik tulis ada beda, jadi lebih mahal. Batik tulis itu mulai harga 350, ada yang 450, ada 700, ada 800 tergantung kerumitan motif juga. Kagem motif menika ingkang khas saking batik Kembang Turi menika napa, Pak?
Kalau khas batik kembang turi ya khasnya pasti kembang turi ya, Nggih. bunga turi itu. Tetapi kan karena berada di Kota Blitar, kita mengkombinasikan motif kita dengan produk unggulan Kota Blitar. Jadi ada koi, ada kendang, ada makam Bung Karno, ada juga Taman Pecut, jadi banyak sekali. Oh nggih. Kagem proses pembuatanipun napa niku? Batik kula saged dipun tuduhaken, Pak. Monggo, bisa, monggo. Menika proses menapa, Pak? Ini proses batik cap. Batik cap. Jadi ini proses cap. Ini namanya meja capnya. Kalau yang di itu kompor itu ada loyang yang isinya malam atau lilin yang dilelehkan, dibuat untuk membuat motif. Menapa wonten maknanipun saking motif menika, Pak? Sebetulnya kalau makna motif ini adalah maknanya Ikon Kota Blitar. Kota Blitar semua. Jadi kendang juga produk unggulan Kota Blitar, Iya. koi juga produk unggulan, turi juga sama. Nah, ini sebetulnya kumpulan motif atau produk unggulan yang ada di Kota Blitar. Untuk proses lainnya? Ini proses cap, kalau di depan itu ada proses pewarnaan, ada proses nanti finishing, cuma nanti waktu kurang lebih 1 jam lagi kalau finishing. Galeri Batik Kembang Turi Kutha Blitar minangka salah setunggal pusat pendamelan batik. Sampun kasil ngrangkul masyarakat sekitar kangge produksi batik kanthi ciri khas Blitar. Kembang Turi minangka jeneng kelurahan lan iwak koi minangka maskot utawi ikon saking Kutha Blitar. Pramila saking menika, motif kasebut dipun dadosaken minangka pratandha batik produksi Kampung Batik Kembang Turi. Wiwit taun 2018 kepungkur, Kampung Batik Kembang Turi dados sentra batik khas Blitar lan para warga Kelurahan Turi Sakupengan sami produksi batik. Para pekerja ingkang wonten Galeri Batik Kembang Turi menika sedayanipun saking warga Kelurahan Turi piyambak. Mliginipun ibu-ibu ingkang wonten griya boten gadhah pakaryan. Miturut asil wawancara kalian Pak Antok, sistem opah para pekerja dipun etong ngangge itungan jam. Nominalipun saben jam menika boten sami, gumantung kalian nilai kontrak. Tuladhanipun, wonten pesenan nilai kontrakipun 10 yuta. 10 yuta menika dipun kelongi bahan PPA kalian PPN. Lajeng turananipun didom jumlah jam. Saumpami turananipun wonten 4 yuta, dados 4 yuta dipun dom jumlah jam. Boten namung salebeting negeri, batik Kembang Turi Kutha Blitar sampun dipun pasaraken ngantos dumugi manca negara inggih menika negara Belanda, Korea Selatan kaliyan Kuala Lumpur. Sistem marketing ingkang dipun ginakaken kaliyan Kampung Batik Kembang Turi menika ginakaken kanthi cara offline inggih menika langsung dugi wonten galeri Kampung Batik Kembang Turi lan online ngagem aplikasi digital marketing arupi situs web www.batikkembangturi.com lan ugi ginakaken platform media sosial antawisipun WhatsApp Business, Instagram @batikkembangturi_official kaliyan Facebook Batik Kembang Turi. Jinis batik ingkang dipun asilaken Kampung Batik Kembang Turi inggih menika kathahipun awujud batik tulis kaliyan batik cap. Reginipun ugi variasi wiwit saking 120.000 ngantos dumugi 800.000 gumantung jinis batik kaliyan rumitipun motif. Wonten saben-saben batik ingkang dipun asilaken kakandhut gambar kembang turi kaliyan iwak koi. Ciri khas saking batik Kembang Turi menika adhedhasar motifipun wonten motif kembang turi, iwak koi,
Kendang, makam Bung Karno lan sapanunggalanipun. Dene adhedhasar rupa, ciri khas saking bathik kembang turi menika nggadhahi rupa ingkang terang utawi padhang. Para pamirsa, nalika kula tilik proses produksi bathik kembang turi wonten ing galeri Kembang Turi Kutha Blitar menika kaleresan wonten produksi bathik ngginakaken teknik bathik cap. Saderengipun miwiti proses pengecapan menika kedah nyiapaken alat lan bahan ingkang dipun betahaken. Alat ingkang dipun betahaken kagem bathik cap menika wonten canting cap, meja cap, kompor kaliyan loyang tembaga. Dene bahan ingkang kedah dipun siapaken menika wonten kain mori, malam, kaliyan bahan pewarna. Yen sedaya alat kaliyan bahan sampun cemepak, mula proses ngecap saged dipun wiwiti. Sepisan motong kain mori selaras kaliyan ukuran ingkang dipun karepaken, lajeng mbleber kain mori wonten ing inggilipun meja cap ingkang sampun dipun lemeki kaliyan bahan ingkang empuk kadosta sepon. Salajengipun kompor kedah empan, lajeng malam dipun salap wonten ing loyang, lajeng dipun panasi ngantos leder. Celuk canting cap wonten loyang ingkang isinipun malam, lajeng dikibas-kibas. Sasampunipun menika wonten proses ngecap wonten ing kain mori, banjur dipun warna. Sasampunipun dipun warnai menika wonten proses lorot. Tahap ingkang pungkasan menika wonten proses finishing utawi pembersihan warna ginakaken soda. Kados mekaten kala wau anggaran ngenani keterampilan lokal bathik kembang turi Kutha Blitar. Kula Aziza Tutikoti pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Rahayu, rahayu, sagung dumadi.